Ibing silahkan maju ke depan. Ayo konco mas podo dolanan rene mas bebarengan onjo kabeh yo ngajak jogedan gedhot asale saka telon sapa ngandhut iku tambane ngopo gedhot asale saka telon yen ora bedhok atine aja ngono mas aja ngono kadung janji mas ning ati lega gedhok asale saka telon sapa ngantuk iku tambane ngopo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas ning ati lega sore